selagi anak putu wis podo ketok kuwi wong tuwa wis ngene. Aku yo ngono to, Dit. Piye mapan menika sampun dados jadi bahan kuliah. Sejenis saka kuwi yo, Said. Gonmu duwe jeneng pinangka panutuping para wali Sunan Kalijaga. Gonmu nyinau kudu temen tekun nyedhakke marang kesabaran. Bisa kanggo tulodo marang kawula cilik. Ya. Iki wis kaya gitu. Oh, oh. Ya. Gondelan pinangka kuncine wong urip. Yen wis kowe dituwakake, kowe dipercaya luwih kebak pengapi-api. Iya, iki. Aja nganti ngliwang. Aja nganti nyiwakake marang jejibahan. Ngono sae. Dipenakke dhisik ya. Kalinya mat. Yo podo selamat. Sok apa? Bener-bener sok jenengan kalis ing sambi kolo. Ya ya. Romo Sunan. Lelakon sing wis kuwi ora perlu diketuni. Sebab apa? Manungsa kuwi mung manut ana ngersa dalem Gusti Allah. Yen wis kowe nindakake limang waktu temen tekun jujur. Siji manembah ana ngersa dalem Gusti Allah. Kang melar jagat iki kang nyipta. Ora ketang kepiye kowe tutur. Kowe pinapa kang tuntunan senajan kowe wis ditinggal garwamu dikuat-kuat ing gone dadi rondo. Iya ta? Nggih, leres. Ditrimo apa anane? Yen wis nrimo apa anane, kesabaranmu kuwi tekan ana ngeso dalem Gusti Allah. Iki kudune kuwi mbetambahi kalinya. Ing raos marem sanget mawi to panjenengan ngendika kados katen. Kados-kados kula menika kasiram toya swindulaminipun mawi mireng panjenengan kados ngaten lho Rama Sunan. Manungsa kuwi mau mung nglantaran, kabeh mau mung nglantaran. Ya mung ngono. Kok beda karo padatan nggonku paring undangan. Hadi Wijaya kok seprene durung katon. Sampun dangu napa nembe kemawon. Ya yo wis sak wetawis to. Tegese yen pancen ana kawigaten mesti utusan kawula salah sijining nawara. Rama Sunan. Mbok menawi dereng wonten wedal kangge tindak wonten ing Merapen ngaten menawi nggih. Wong tuwa kuwi mau ora wani mbuka. Yen pancen kasimpen wadi kuwi mau ana pribadi. Ora bedane Kalijaga nek duwe pangunek-unek. Wong tuwa kuwi ora wani disiki. Ora bedane Kalinyamat. Nganti wiwit esok wis tumeka ana ing Merapen. Mung bot-bote duwe sesanggeman. Lah ya ngono kali to.
Kalau saya maling kan jika penjenengan Kanjeng Sultan Hadiwijaya ugi dipun keparangan rawatan yang iya. Namun semantena ngersani pun Kakang Sunan Giri kedah saged menggaling keng Wicaksono. Ngono lho. Inggih syukur bagi Kanjeng Sunan mriki mboten wonten pakaryan ingkang sesambetan wonten ing Kasultanan Pati. Mergo iki ana panyuwun. Panyuwune kali nyamat ngrawuhke kadange ana ing Merapi. Lah munggo kawigatene aku durung bisa mangerteni. Ngaten menawi dawuhipun Kakang Sunan Giri menika sampun dipun tampi kalian Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kula pitados ngersa dalem mboten badhe ngirwaken menapa ingkang dados kersanipun Kakang Sunan. Ya, ya ditunggu sawetara. Nggih, yen pancen mengko Hadiwijaya ora suwan oleh Merapen. Yo ora ketang kepiye kali Joko ndak utus. Waalaikumsalam. Monggo Kanjeng Sunan kemawon ingkang lenggah. Monggo monggo sampun to, sampun. Monggo sampun sampun monggo. Sampun. Monggo. Mboten menapa-menapa kok. Sahid. Yo. Yen pinuju ana ing kalenggan Pendopo Agung kuwi Hadiwijaya duwe panguwasa tunggal jejering pengayoman. Namun raos kok kados pundi? Yesi naso kados ngaten menika pinjaran Kanjeng Sultan menika enggak ada pangawas wonten ing pati. Wis ana kepareng. Sampun to monggo. Nuwun pangapunten. Oh, iji, iji. Jebeng ngadiwijo. Iki dawuh Rama Sunan. Padha becik sawanmu ning Merapi. Iki kalisner ing Sambikala namung sungkem kula kunjuk wonten ngersanipun Rama Sunan Giri. Ya, ya mung pangestune wong tuwa wae sira tampa. Sanget anggen kula mundi. Ya ya ya, gak tampa. Mung pangestu wae tanpa nono. Mana? Paring jawuh Rama. Ora bisa pisah ya. Iya. Iye awit netepi prajanjen. Ngatur. Cukup kula katur. Ya. Iki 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 iki. Panjenengan dipun dherekaken kalian sedaya para abdi dalem panjenengan. Anggi sedaya kala wau mboten saged kinggang salamba. Jer kula menika miyos sedaya sami dherekaken. Kalebu pepanan ora tan bisa pisah kelawan Kanjeng Sultan. Mekaten Rama Sunan kali. Monggo. Jebeng Hadiwijaya. Iji dawuh. Apa sebabe wong tuwa ora ketang kepiye nek pancen isih dianggep ana ing Merapi. Nganti kroyo-royo Jebeng Hadiwijaya ndak timbali. Yo mergo ana kawigaten. Nanging kawigaten iki mau ora aku. Kawigatene sedulurmu tuwa. Kali nyamat duwe perlu arep rembugan kawan Jebeng Hadiwijaya. Rama Sunan. Mila sowan kula kala wau namung badhe miterang bab pekawis serat Ibraninten sampun kula tampi wonten ing pajak. Ya. Dadosaken emeng ing penggalih bingung ing penggalih wonten kados kados pundi kok dumadakan wonten nawala tai serat dumugi wonten ing pajang. Mila wonten ing rikalenggan niku kula badhe miterang sak tenanipun ingkang wonten perlunipun mboten wonten sanes namung Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Mula
dak wene ngerti luwih dhisik. Pekaten iki kepenake. Iye, kali nyamat. Kula Rama. Moro ati yen pancen duwe pangunek-unek nggonmu arep rembugan kawan kadangmu, dak wene wektu. Ngaten. Yai Sultan. Kanggo ratu kali nyamat. Ya pangapurane ya Yai Sultan kok. Jumeneng ngaten to Rama. Ya wis ora apa-apa. Mboten napa-napa iki. Mboten sisah dipun penggale bab gen palenggan. Sedaya kelawa sampun sekeca kok Kang Bu. Ya sing gedhe pangapuramu ya Yai Sultan. Ya kaya ngene iki kok pekewah jane aku nek arep sampun to. Setunipun ngaten iki. Bab gen pekewah niku mboten sah dipun penggale. Ing baku wontenipun kados ngaten nggih sampun sampun saged nampi kok namung sowan kula menika namung badhi mitrang sak tenanipun Kang Mbok Ratu kali nyamat menawi wonten kawigatosan kados pundi menawi tumanduk dumateng kula menawi kula lepat monggo inggal panjenengan paring dawuh kalepatan kula menawi wonten bab sanes monggo inggal paring dawuh lan pangandika kados pundi anggen kula ngraosaken Yai Sultan. Nggih. Ya iki mau kang sira ki ora duweni kaluputan. Nggih. Ya umpama ta kang sira iki mau duweni rasa kaget. Kuwi wis pas. Ya ta Yai Sultan? Nggih. Coba ngene. Kali nyamat. Hadi bisa ya. Mas. Iki dawuh. Kali nyamat. Nyun sewu Kanjeng Sunan. Kene-kene lenggah ini. Iki. Nah. Nyun sewu. Rama Sulap gini. Kali nama. Gini. Lah sampun pinanggih kalian Yai Sultan. Ya. Ing medal gini Rama Sulap. Kula nyuwun kalian penjenengan. Kan supados penjenengan menika dados paseksen. Wonten ing medal menika. Kaya ngono. Inggi. Ayin mung kaya ngono wae. Wong tua manut. Ngaten inggi. Hmm, iya iya. Yai Sultan. Kanggo rap. Iya. Sepira gedene nggonku duweni katresnan karo Kang Sira ya Yai Sultan. Iki. Perkara iki mau Kang Mbokmu arep paring bebungah Kang Sira Yai Sultan. Yen to aku krungu. Sliramu jumeneng ning Kasultanan Pajang. Mbok menawa isih nek kawula sing bakal gawe ruwet lan gawe geger Kang Sira. Yai Sultan, mula saiki aku wis nyuwun karo panjenengane Rama Giri. Yen to aku paring partisara kanggo sliramu. Kanggo. Yai Sultan. Rama Sunan Giri. Iye. Lan panjenenganipun Sunan Kali. Pinangka paseksen rikalenggan nika kula nampi partisara. Tawi serat kekancingan saking ngersanipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Nggih, Kang Mbok. Sampun kula tampi, kula nelakaken agenging panuwun wondene panjenengan sampun kepareng ngaturaken utawi maringi serat kekancingan pinangka pikukuh anggen kula ngasta wonten ing Pajang menika tambah kiyat. Nggih. Ya mung ngono. Jebeng Adiwijaya suwene sira dadi sultan sing kena diarani Warnen. Iki sira durung duwe pikukuh partisara saka kersane Mbak Ayumu kali nyamat wis ngiklasake lega legawa partisara diparingake karo kadange ya jebeng Adiwijaya. Iki. Mung aku bakal ngendika ya. Iki kados iki. Sakwuse sira ngasta partisara. Besok Adiwijaya ora bisa nurunake ratu.
sing bisa nurunake ratu tanah Jawa ana mburimu. Iki mboten dados menapa? Iki malah nelak kena gayung panuwun kok kados mengaten. Mboten napa-napa kok. Pemanan paring dawuh Rama Giri. Aja duwe rasa lan pikiran supaya mengko ndadekake cengkah ing antaraning sedulur. Ngerti? Nggih, sendika. Ya mung dawuhku eling-elingen. Yen nganti padha sulaya ing janji bakal nemai marang pribadine. Ngerti? Mung kuwi wae. Sahid, kula kagem. Kowe uga ndak suwun pinangka dadi paseksen, ya. Nggih, uga melu ngawat-awati sumber pemerintahan ana ing Kasultanan Pajang bisa gemah ripah loh jinawi murah sandang sarta pangan. Aja nganti padha bentik sirah rebut bener. Nggih, miring ya. Nggih. Rama Sunan. Sasampunipun panjenengan Rama Sunan paring dawuh ingkang kados mekaten, kula sampun nanggapi lan sampun saged nyaring bab perkawis pangandika panjenengan saha panjenenganipun kangge Ratu Kaliman. Ya. Mbok bilih ing rikalanggan nika sampun boten wonten dawuh malih ingkang tumandhut dhumateng kula pramila. Keparenga kula badhe wedhal sawetan wonten waksel wonten ing Pajang. Oh kaya ngono ya ya ya. Ya Sultan. Ya Kang Mbokmu bakal mitungkas ya. Yayi, kuwi apa? Putra sirahmu iki mau tak paringi surat kekancingan ya. Geleng-geleng pitungkase. Wis tak kerja kamu. Hati-hati. Assalamualaikum. Sing adil ya Yayi ya. Waalaikumsalam. Kang Pareng. Pareng Rama Giri, Rama Kali. Kali Joko. Kula piyambak ngungun sanget Kakang. Sasampunipun kunjalipun Kakang Sunan Giri paring dawuh kekados kakang. Kiyang kula katut bunti kula jejering wong. Ya ing semu Kanjeng Sultan tak Adi Wijaya kalian pemana. Katut boten sekeca. Lah menika engko. Lah engko ngadosaken sebab lan sebab mangke katut pundi kedadosan. Said. Kejujuran. Kejujuran kuwi ora kena diselaki marang lair lan batin. Ini pancen manungsa kuwi jujur. Insya Allah ora bakal ana kedadean apa. Mung ndak jaluk kali juga melu ngerso. Uga negara wedrah-wedrah saka Demak. Kawirit ana ing katan Pajang. Mangsa budha tak pasrahke Sahid. Kula piyambak mboten kamratah. Dere sedaya manungsa menika namung sumarah. Wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Bener. Kados tumindak lan pakatenipun manungsa. Menika namung kangge nodi sepinten ikhlasipun penggalih. Wonten lampan menapa-menapa ingkang sipun sandang kaliyan sedaya para makipah. Kula tansah sak kamat-kamat badhe ngesti dawuhipun Kakang Sunan. Yen pancen kowe wis ngerti sak tenane ana sak kitab tulisaning Al-Qur'an manungsa wis kacipta ana ngarsa dalem Gusti Allah. Mila leres. Ngerti? Wis mangsa bodho tindak sampun kepan. Kang
Karena mah ora perlu kondur dhisik. Semene ana merapen ya. Kula menika tasih pikiraken menika lho. Gelagatipun kok mboten sae to Rama Sunan. Lajeng kados pundi manggenipun? Ora apa-apa, wis ora usah mikir sing ora-ora.